Sekar Gambuh laras pelog padhet enem. Rolumama malumanem namaluro rolumama lumanem rojinem ciro lucinema ciroro lucirolu lumanema luciro Sekar Gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pan dadi awon aja nganti kebanjur barang polah ingkang ora jujur yen kebanjur sayekti kocur tan becik ngupaya iku pitutur ingkang sayektos. Tembang Gambuh duwi watak grapyak sumanak. Umume digunakake kanggo memulang utawa pitutur. Tembang Gambuh sapada ana 5 gatra. Gatra kaping pisan guru wilangane ana 7 lan guru lagune U. Gatra kaping 2 guru wilangane ana 10 guru lagune U. Gatra kang kaping 3 guru wilangane 12 lan guru lagune I. Wondene gatra kang angka 4 guru wilangane 8 lan guru lagune U. Gatra kang pungkasan guru wilangane 8 lan guru lagune O.